Presiden warga laras menika all artis. Mas Gading niki apa pepeling sampun. Jelas hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Goyang Semarang. Nggih, mengke dipun aturaken. Nggih tes enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku wis ora nganggo HP meneh. Lah yo dalang zaman saiki. Wah lah zaman saiki sih. Sik kok sik. Nek rada radong jane iki. Piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura nyuwun ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal nyekar Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa karo Salaso. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Swargi. Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Mereka sampun warang nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalih niku enten baket mangke mawon, Ding. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Walang niku. Napa niku? Baket. Baket saking sinten? Kirangan. Waduh, dibaca Mas. Ditaruh di keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Duit sakmono, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya hooh. Kuwi apa ta kotak-kotak iku apa? Niki. Niki. Udut. Niki. Oh coklat apa? Coklat niki. Oh coklat. From Positive Vibes lho. Strong Positive Vibes dong ora? From. Positive Vibes. Oh, berarti no name iki carane hamba Allah. Ning iki ana fotoku lho, foto koyo ngene Je. Weh, berarti fans Mas Gading. Kaya ngene iki ora iku iki. Lah sing dipilih sing bagus oke banget lho. Lho, lah kaya ngene iki Je. Oh lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah kene tak delokke ning penonton. Lah kaya ngono kuwi Je. Ketara. Lah piye Je? Lah kon piye Je? Ketara. Waduh. Iya deh. Walah yo karang aku model B bae to. Kowe nyekel apa ta kowe? Nyekel keris iki. Oh, keris to. Iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Niki. Biasa. Kuwi ra request apa-apa ora ana tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya karo Madang. Kuwi dibagi-bagi ta kuwi? Udah wis ana fotoku ki. Oh khusus. Walah khusus ya iki ya wis ana fotoku Je. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From Positive Vibes. For Positive Vibes. Positive Vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya berkah barokah. Matur sembah nuwun iki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Ika di atas. Kita satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Ika, monggo. Ceweknya Ayu apa? Nengko. Ayu tadi ninggal katresnan toh. Oh ya, monggo, si apal. Oh, Agnes apa Oriza iki? Oriza kok Projo Taman. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Jano. Mas Keswan yuk. Om Keswan wae sing apik. Mas Janu sik apal ya. Oh ya, Mas Janu. Ayo Mas Janu. Yo. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, iki. Oh, meni. Yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine aku sudah tergoda. Lingguh. Lah ya ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono.
coklat. Opo? Fotone. Kali sinten iki? Wah, Wong medeni. loro kuat ra. Ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo. Terima kasih. Sampun, Matur sembah sampun. nuwun. Mbak Agnes, makasih. Silakan kembali ke tempat. Ciwul Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Jawa Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas? Ya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas? Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu ya, tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Wis ora apa-apa. Sekarang ya kalau Celimen itu kan kita berlari-lari ya Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Berapa? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya Nggih. alhamdulillah. Boten berarti- napa-napa wis entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Sentuk dawa bakmi kanca-kanca barang. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya, ajar Oh, mimpin lah kula to. Heeh, Oh, asik. ya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Ah, nggih. Wis Berarti kok bapake lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wah lah kepiye? Ayo Gading ajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 7:30 iki lho. Nah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Nggih, Positive vibes. yo. Hmm. Wingi dolanen tibu. Neng gembira Wah, aku meneh to iki. Yo. Wah, nggih. Kan depan Yo. mimpinnya. Wah, nungguin ya. Kok meneh kok donteni meneh iki? Positive vibes ini ya. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni aku Kok to. gemes. Lho, meneh apik malahan ini iki. Dino minggu turne. Gajahe ontane monyo-monyo sasatewaan apa-apa pengen prahan kandulane pengen jajan jagae ragu jiwa cacilek muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayune gembira loka. Wingi dolan ning Dimas dina minggu torne Gajahe ana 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 ana
sampun. Urung Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik. Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek. Duripke sik mike. Wis mur apa? Coba cek. Tes. Halo. Mpun Mas, pun krasa dereng. Wis murup ya, Dik. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kuwi lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Oh, ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng gek enek? Mas Solik ini pantesnya karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi lho. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendirian iki karo kowe. Kowe nyapa to Mas tak belani. Yo, Mas. Age. Oh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kuwi. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Ngisor sik. Bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Awang, Maksudnya ya genten. awang aku sing wis isih kuat tok. Loro aku wisan. Yo. Cek, ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung dabane. Lah nggih. Aku ngisor pan dhuwur Mas. Kamano tarep ngendi? Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Ya. Aku saya. Iya. Tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngobah kowe. Ya. Yo. Ya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loka. Kang Dil. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loka. Neng gembira loka. Kang Dil. Nah. Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. Oh, Ya. Siti ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loka. Gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya salah. Kowe ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Kene Mas lagi Oli. pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib Oh, ngono. kandhane ya. Bu Pros. Ayo karo kowe wes yo.
Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng. Gajahe Ana. Gajahe Ana. Gajahe Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. Wes to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Loh. Oh, munyuk. Ana Sasat kewan. Apa-apa. ana Pengen. aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedepok suwe banget. Pengen Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Jiwa. Jiwa. Ayo jiwa. Ya kuwi dhuwur lho, Mas. Ayo aku dhuwur ki jiwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan di ming go ayo neng ayo ira. lho kok Lho to. wah jan kowe iki Wes setunggal mawon nggih. Kowe lah meneh ya. meneh kok ya Kurang cepet iramane kurang banter. nek sareng rampung ki cepet ya Ting yo Yo. Ya wes baleni iki ayo cepet. Yo. ayo Sadur saiki. Ya. wingi dolan endi Bu Rada banter neh, Mas. wingi dolan endi Bu Neng gembira lupa. dina minggu ton Neng gajahe ana ontane ana munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separuh berarti iki. Baju. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, saka ndi? Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana. Sasat. Sat pan Apa? no pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas samene? Piye to? Oh, ayo. Sampean pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Bagian praon ono, bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Set yo. Masuk ya, semuanya iki ya. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir bupras. Pengen Yo. praon. Wingi dolan ning tibu. Neng gembira lupa. Kone gajahe Ana. untane Ana. Munyuk ana. kowe. Saat kewan. Apa-apa Ana. Pengen. Raon. Kadung ana pengen. pengen jajan. Betake ra kuciwa. Katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik.
muda-mudi. Sing tilas bocah pisan ming ayo neng piro lho. Gini sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari... gini. Yo su. Pun nggih sah nggih niki Nggih, sah, gerolokane niki. gayeng niki Mas Gade. Gerolokane. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa mulai mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Nggih. ada, Goyang Semarang ada. Nggih. Goyang Semarang kor dulu ya. Oke. Mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kor ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. Sampun menika setunggal bokos tunggal. Leres. Terus enten pinten Mbak wong Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal satu. Yang di tempat Mas Gading masih dua Ada ya. dua nggih. Jeh, niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kor, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggale terus disambung kur ya. Iya. Nggih. Nekat ambang
Nggih, sampun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah nggih, moga ajeng. Nggih, Sinten? nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam Selamat juga. malam. Waduh bidadariku. Alah bidadarimu. Iya itu Lah bidadariku. kok sampean selerane tua toh, Bah. Mas? Loh walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Molek apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Nah. saking Oh. ayune dadi molek. Gimana? Lero ora apa-apa sing penting para pamirsa iki paham. Betul. Nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh kurang ajar kowe Juan. Kok gek saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, terus Langsung ngendi? mawon nggih. Langsung. Langsung. Iya langsung mawon. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Prastiwi. Tak sun rino langgangi
matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Sawerane. Wong le nyanyi wong loro. Oh iya, ten. Aja tok pek Iya, dhewe. iya. Wait niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Delok sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isa ana siji to iki, Nok? Bisa, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini udah kuning. semua Mas, nggih. Nggih. Wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa kula? Kur mawon nggih, kur. Kur, nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Nggih, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Gadeng yo Niki, canggih nggih. Bu, nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyin nggih. Nggih, Sih. monggo. Sih dawa soal iki lakone. Nduk, piye, Mak? Ayo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinimpun teleng ing kalbu. Pambukaning
Warana talen saking liya playaping ngaluyup pindha pasating sumusuping rasa jati pindha pasating sumena sinegek semanten genti kocapa ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Amarta. Para putra Denira sami anyeranti timbuling para pepundhen Pandhawa. Ngantos sami jumengklungan prasasat ngentos iku mambang watu welem semeng palwa gabus. Ire kota sang Katut Kaca kinan mapakarga suta tekapira Kresna muji saktinira Diwasata Sena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Hayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa Kang. Kagyat risang kapirangu riranggul kirempet kempet dosan rentaning bawana. Yai, piye Kang? Kok ketoke bumine geter, bumine obah. Wah, ana iki. Woi, dian elok nek iki. Apa ya? Iki kok kaya ana lindu to, biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya, Dimas. Wah, lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek. Wah, ana apa iki? Nginteni nang kene wae Kang. Yo. Harjoko blai blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe.
Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung mirang. Wis aku ae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya Wasami Aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas, Gusti. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Iya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Wa Punta ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana waktune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebutek banyu bening. Yo prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Yo Kang.
Kahang ros resumbar keterlindu bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lae Jaramaya bungang tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Betari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning Kahyangan Suralaya. Sing sejatine mung bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning Kahyangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klo. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih, mangan, madang coy iki madang. Setan
Ayo do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat ora weng modang-madang kowe. Ayo mangkat. Wah. As. Utus. Ayo ke dong angkat rin. Woi. As. Out. Woi. Out. As. Wah. Waduh. As. Waduh. As. Makan nyameh. Wah, nyanyi uli. Nyanyi nyanyi mana? Loh. Nyobali mana ini? Jangan jumpa, oi. Oi. Loh. Mana pahit nyanyi. Nyuknya, men. Oh, ayo guys, sik wae. Gue jaga lagi. Ya jaga makan kabeh po ya yo. Aku ya pengen koprol. Nyuknya. Wah, bosnya. Pokoke kabeh sing ana tak tokke. Ora munggah ora kowe? Wis entek.
juang kahang terus resumbar Gadar water lindu bumi kunjing Gua ludo kuntur ketuk alah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta teko iki ana ingkang methukke aku apa kowe weruh karo aku nek ora weruh dudu Antasena jenenge arep kowe iki cat katon cat ilang mergo kowe prajurit ning bangsamu lelembut ning aku weruh kowe iki wadyabala dandang mangure to wah wis ngerti tenan yo jenengku enak Dali Seta kowe sapa aku Antasena ayo kowe gelem sumingkir ora mergo aku wis ngerti kowe dikongkon Benari Durga kon giri godha karo putra Pandhawa ya to wah iki ya wis ngerti parat lah ngerti wae ayo kowe gelem bali apa ora saiki gelem bali ora gelem bali aja takon dosa bali piye bali nek kelakon ngokop gedhe turasing Pandhawa mula manut tak tugel gulung tak kokop getihmu lah kok gampang kok le gampang malah kowe sing tanggo gatheng sirahmu maju tak pecah sirahmu lah mbok Hey there subscribe to my channel and also press this bell icon